Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Nah. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ah iya retine. Mboten pareng. Nggih. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Panjen yo ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning ploso ndadak payu. Ya mergo ya drop kesehatane. Ya. Dadi dadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau. Kok waras esuk bareng? Aku ya gumun kono. Iya. Iki le gejala edan ya mari, kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowaning munggi wareng kene iso komplit. Iya. Alhamdulillah. Kula sowan pundi, Pak? Munggi wareng. Wareng. Munggi wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Seneng tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan luru-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang ngombo kae ya isih Semanu. Mau bengi ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gede tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Pinaringono tabah ikhlas menyang Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi para warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Ah iya retine. Mboten pareng. Nggih. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Kok tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wong nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine derek. Apa? Derek. Derek ki mobil mogok ditarik kae derek. Ngikut maksudnya. Derek. Yun derek. Kane ora banget derek. Derek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Derek. Kayak mbak ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipang iki anting ketemu pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok ngunekke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di ora dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lak iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat.
Anggere dicuwil mencelat, wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti Dina Minggu kang tak anti. tinemune ngaya Cek. Nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mike disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. jebul mong lali janjine anane pijer semaya Pinter golek. pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling Apa? tuling. Apa nih? Iki lho Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke aku jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genderane iki manut cengkok. Iya. Pengentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah Bebun satu apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta campur Maestro. sari. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kontang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Tekan kene wis dorong. ngandaran dukur aku wis ora percaya
Iki kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Semaju, baca dulu ya, monggo, gak salah entuk telu. Iya ya, Mak. Arang ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tuntung, breng, tak tuntung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko dak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu.